Suara suling dhisik. Komet kok ora bener to Panggan? Duka Pak niku ketingal. Berarti bododok kok apik to? Menika jogete kan mboten saged ngepaske kali iramane to Pak. Parukele kok ora masuk to? Lah nggih, Resar kawik lho ya, resar kawik lho car kawah. Lah gawur narkawur resar kawik ben matar kaweng. Nah. Napa niku? Komet kok ora masuk to rumah saku. Jenengan yang ndi kali kok aku ngomongi caca iki ojar kawu war-kawer. Ya. Oh, ngoten. Resar kawik ben matar kaweng. Lah sesene yo ana praune wis nengah. Ora bener to. Urus kuwi Mas, urus. Tukang kendang sapa jenenge to Mas? Kok ora bener to? Nyapa? Ini masalah karo aku to piye? Iki lho contoh iki lho dodok iki lho. Ngene lho Mas. Alana praune Rakane ya padha lho. ngono nek ora iso to. Kowe ado kok Bojonegoro lho tak dudone piantun kene ben gumun karo jogetmu. Kowe dipasani Kyai Kathah lho aja ngisini. Pak Lurah rawuh lho. Nggih Pak Kasum rawuh lho, panitia rawuh lho. Nah, sing masak-masak ya nonton ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik lho. paham. Jogetmu ora cocok. Alana praune wis nengah. Malah metu gajahe. Gajah Piye, trompet lan loro kok dibedakno nyapa? Lah nyapa to Mas? Wong Nak sampean ketoke sawangane kaya sentimen. Kaya sampean dendam karo aku, Mas. Iya to? Ngancam karo aku. Modele nyepele sampean. Nyepele karo Mas. aku ado-ado kok Bojonegoro isin lho, Mas. Wong perkara ngene kok ora. Iya ora? Omongi Mas, rumasane sampean ngomong kok sampean dhewe maju bareng tak tataki, Mas. Maju Mas, maju. Ayo. Ngene lho, sik. Dirembuk sing apik wani bae ya. Lah wong sak rombongan Lah sak rombongan sakmene kathahe mosok gak wani karo wong siji lho rugi no. Anggit saya gedak gitu. Anggit saya lho maksude karep kowe. Mulane to wong iki kudu napa nggih? Kudu mbatehno nyedulur golek kanca sing akeh. Ngomong ngono awakmu lho to. Tulung paringono des ngono aku ben marem ngono lho. Nggih sing ngendang nyuwun sewu Mas Patrick nggih. Nyuwun sewu Mas, kanca kula diparingi des nggih. Niki riyen ya Allah kronto-ronto Mas lahir niki digondol kirik nggih Mas nggih. Nah, tapi dilepeh. Layak kok melet terus. Lah nggih diparingi iki Mas nggih. Nuten dodok iki nuten. Nah, diparingi Mas. Ayo wis tak omong Mas. Iya. Isin kok aku. Ya Mas. Alon praune wis nang. Ya ampun. Piye to? Kok malah sicang Apa kok sicang piye to? Maksudnya nganggo gamelan lho. Gamelane piye? Tlang. Oh iya lek ngono kok garai. Ya aja emosi Mas, sampean emosi aneh lho Mas. Mripatmu nglumpuk kaya nyuluh kodhok lho Mas. Tenan lho Mas, sampean iki sabar lho. Gara-gara dleng lho. Iya diparingi Mas, nek wis tu tak gentak. Dleng ngono. Lah ngono. Alona praune.
Gak usah joget ra paten to. Kok nesu to? Nesu lho ngeten iki lho ane Pak. Kok nesu ki Isin piye aku to? didelok bapak-bapak, ibu-ibu, para anu desa Sambi Gedhe menika isin lho kula. Isin kok menyang. Isin kok budal. Lah nggih. Lho, Kowe nek ben gak isin ya kene to ditutupi kresek ndasmu. lah nek ambekan piye? Ya engko dikeki apa to? Kowe dhewe joget aku ora kudu joget. Lho tenan ra joget lho. Ora. Ngeten iki lho nyuwun sewu Pak Rudi. Heeh. Apa pantes dagelan setunggale joget kados mekaten terus setunggale mboten joget? Masa kowe Kira-kira- dadi dagelan lumpuh? Kan Nah. ya ora mungkin. Lho, aja no. Lah kok ora gelem joget? Ya gelem. Lho lah iya. Lah ra dikeki ide sapa ora yang malu lah aku, Pak. Omongono pisan kas njaluk. Pisan kas, piye? njalukmu sing Genahno, piye? genahno, Yes. genahno. Pangapunten Mas saestu. Kakang Panjak. Kakang Panjak. Nah, ngono lho. Mas Pitik. Nah, Kok Eh, Mas pitik. Patrick kok pitik piye to kowe iki? Patrick pitik. Mas Patrick kok Mas pitik. Mas Patrick, kula nyuwun. Tak. Delang ngono ta ya. Ya Mas ya. Delang ya Mas. Mas, gendang. Oh. Wah, nganggo lambine. Oh. Alon praune wis nengah. Hei, salolo. Enek bar iki enek. Enek bar ki yo. Noning Ding dang ding dang ding dang ding dong ding dang ding dang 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 dang. Go, hey, hey, hey. Siap, go. Hey, getak. Eh, Pun, Pak. Mas. Wis, Mas. Iya, Pun. Wong kok salah terus nyapa lho sampean ki? Aku gak rangkepan. Lah nyapa? apa hubungane? Rasane piye? Ngene. Apa ana to, Pak? Jare lho. Oh iya jar, oh wiru, wirane ya nek wiru. Wong kira apa? Tak kira wiru. Paling padha pikiranmu. Mas karo aku delang diwehi salah, ora diwehi salah. Lah iki serba salah, Pak. Ngrepotke urip pisan kayak salah terus to, Lah Met. nggih ngeten kok urip nggih ta Pak. Lho, lah iya. Lah nggih kok sing kepenak ngoten lho Mas. Wis tapi yo kaken lho maksud iki. Lho kakean nek kakean disuda ya ora gelem. Disuda ya ora gelemu awakmu ta ya. Katane kowe tak suda ya ngreneng lho. Suda iki jane apa kok ya delange kok disuda. Lah, Rumah nggih. aku ora iya. Wilujeng dalu Wilujeng macange dalu, Cak Bagus. Limbus. Nggih, Nggih. Pak Rudi pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah seger waras sehat walafiat. Kula Dalu menika. dalu Pripun pun- panjenengan? Alhamdulillah, Pak, nggih sami sehat. Tindak ngriki nitih napa niki wau? Beto kendaraan piyambak wonten supire, Pak. Wong enek-enek sing nyopir. Enten. Berarti termasuk totalitas. Totalitas, Pak. Awake dhewe kudu menjaga stamina Heeh. kesehatan. Nek nyupir dhewe jelas mboten saged Nyopir kiat dhewe kados mesti niki. ngantuk ning tengah dalan. Nggih. Kuwi jenenge sampean noto staminane awak sedemikian rupa. Leres. Heeh. Harus ngeman awak. Perkara Luar biasa. sehat niku ingkang utama. Nomor siji, Nggih. pokok sehat awake dhewe iso menghibur warga Leres. masyarakat wonten Leres. Sambi Gedhe dalu. Sambi menika. gede niki luar biasa, Pak Rudi. Jadi, Istimewa Nitih sangat. mobil nggih panjenengan kala wau. Injih dugi tek niku wah sambutane piyambak mriki Panitia. gapyak semanak panitia sing Gemulur. kula tepan. Injih luar biasa. Mas Irul moga-moga wah. Oh, panjenengan kanca-kanca mriku kaya ngoten iki gupo lungguh sapa aruh Injih. lan ora Injih. ditinggalke. Saestu niki napa dateng mriki niki silaturahmi. Lho Pak. iya no. Dados kathah dulure insyaallah kathah rezekine. Heeh, Lagi ngoten ta Pak Ya, nggih? sampean tindak rene ora risih ta diturne sapa kancane sapa ki nggo?
Kancane sapa ki engko? Kancane nglawak sapa ki engko? Nggih wonten tapi tesih gantos teng wingking kok. Oh ngono. Cek. Piye to iki lho? Nyapa? Omongan Munawar no. Munawar bakul sate kuwi. Gantian. Kowe ya omong dhewe Arep lah. apa? Luar biasa Pak Rudi Nggih, napa lho, melih kudu piyayi ngono. mriki lek remen kalih budaya wayang niku Wah. istimewa. Pendak bersih desa penontonnya. wayangan Cek. ngene iki. Terutama ibu-ibu niku lho nek enten mirsani wayang ngeten iki kompak sedaya. Kompak. Pinarake nggih sami kompak sedaya bapak-bapake. Heeh. Para pejabat nggih sami lenggah teng Jenenge iki mriku. ngajeni budaya. Injih. Uri-uri budaya temenan. Leres nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya Kak marem to dodok ning kene. marem Bungah sangat to, Sampeyan bungah tekan pas numpak saestu. apa? Kula nggih numpak kendaraan ngono. Bungah to dodok ning kene. Alhamdulillah Bungah sehat to, Mas sangat. nggih. Alhamdulillah sehat. Sehat mboten napa-napa to nggih alhamdulillah. Sing penting sehat, Mas. Soale sehat napa mangan apa mawon nek awake sehat Mas. niku. Napa to? Kene tulisi Apa to? kocruk. Lah aku ora dijak omong. Ya pengen ngomong Ya boyo. gantian no, Kowe pengen ngomong. Enek bagiane Pengen ta, Mas? ngomong. Ngomong to, Pak. Ngomong karo sapa? Kalih jenengan. Ya nek aku gelem, nek aku ora. Kalih Mak Cange. Kali cangik karo Limbo. Oke. Ya wis omong. Ya ngomong, wis. Wilujeng dalu, Mbak Libu. Nah, niki kan teng Desa Sambi Gedhe ingkang wujud kabulipun nggih menika bersih dusun nggih ta. Bu. Mbak Bu. Ya mbok kono ngomong dhewe kono to. Iya. Nah, niki kula nggih nderek urun dedonga tepi-tepi saking Bojonegoro Kraya-raya nderek dedonga mugi-mugi anggenipun bersih dusun menika pinaringan kalis lir ing Sambi Korak nggih ngoten to Mbak Libu. Bu. Nggih. Rumasaku kok iso omong dhewe iki. Aku tak wayang dhewe. Wong ora. Menika bersih desa. Nggih, lah nggih. Mboten dusun tapi desa iki. Desa. Di kawasane kawasan desa Sambi Gedhe. Istimewa Pak teng Sambi Nggih. Gedhe mriki istimewa. Heeh. Kula nembe dugi mawon trek langsung mriki wah kemajuan terutama sing sadean bakul-bakul ngoten niku. Lho. Bahasane teng mriki modern lho Pak. Apa? Kula tumbas pop es teng mriku. Lho, pop Nyuwun es. sewu iya. Nyuwun sewu Bu tumbas pop es nggih, pinten nggih? Lho ngoten niku jawabe nganggo bahasa Indonesia lho Pak. Berapa? Ngono. Ini pop esnya 10.000. Oh. Terus manggil nek nimbali bojone Pak. Heeh. Papa. Pah itu loh Pah ada yang beli Pah itu loh es batunya ndang dikepruk. Ora sing gerobake Abang. Iya. Iya kuwi ngguri anu segera ya gelasnya diisai gitu. Disai ki apa? Ning remen tapi saestu niku modern. Modern. Oh ya Insya perkembangan zaman kok. Injih perkembangan zaman mlebet dugi mriki transit teng mriku wau luar biasa Pak. Pasugatane banyu mili. Rena-rena. Injih istimewa mlebu metu enak apa? Ora enak popo kok. Kowe iki piye to kok ora? Kowe iki kudu njunjung dhuwur ngono lho Mas. Apa kuat? Maksudnya ki awak lho salamu dhewe nyuwun sewu lho Pak. Lah niki tekone telat to Pak? Lah ki tekamu aja kasep. Lek kasep wayah konsumsi entek kowe lagi Entek. teko. Oh lah mangkane kok karek kulhu. Kulhu piye kolbes kulhu. Lah ya kulbis karo tahu. Masaku. Kolbes karo tahu kok kulhu wis omonganmu Ora kok cetha. Ingkang baku teng mriki Pak nderek dedonga kagem sedaya masyarakat mriki. Sambi gede. Sambi Gedhe ujug kabelipun nggih menika Bersih bersih desa uga hari jadi yang ke-209. 209 niku Nggih. pun wonten werdine piyambak. Heeh. Pun wonten werdine piyambak angka 209 Pak. Weh, 209. Omonganmu kok banter meni mbok kira budek aku. Lah iki kancamu yang ngegongi. Lek omonganmu ki ora masalah. Siji sing dadi masalah. Apa? Ababmu lho badheke ra kaprah. Kowe mangan apa ta, Dul? Sisamu lho. Aku mangan batang. Berarti padha mangan batange. Kaya kawula batang. Angka 209 Pak pun wonten artine piyambak. Mantegeske cah bagus. Injih, angka loro niku nggih minangka isen-isene donya menika wonten kalih. Isine donya ki mung werna loro. Werna kalih wonten dhuwur wonten cendhek, wonten awan wonten bengi. Ana padang, Ana peteng, ana lanang, ana ana wedok, wedok. ana atos, ana Empuk. contone. Ngoten niku. Heeh. Lah lanang, Ana wedok, Mas. lah pancine.
kok banci. Banci ya melu ya. Melu ta? Mbuh. Aku takon kok. Yo kuwi pokoke kuwi kan rejaning jaman gitu Suramono. Ya angka 2. Angka 2 tegese napa? Lanang lan wedok kedah rukun guyub. Oh ngono. Nggih. Saged napa nek pun guyub rukun insyaallah desa teng mriki niki saged maju, saged ayem tentrem tinata. Amin. Ngoten niku angka 2. Heeh, terus Salajengipun angka 0, Pak. 0. 0 niku minangka garise niku nyambung. Nyambung, Sambung ora enek pedote. Mboten enten pedote, tegese punapa? Nyambung. Tegese nyambung, harmonisasi, Pak. Antara pejabat dan juga masyarakat bisa bersatu nyengkuyung untuk memajukan desa Sambi Gede. Kaya ngono kuwi. Sing salajengipun nggih menika songo. Songo menika tegesipun iso ngolah rasa. Oh, saka jarwa dasa iso ngolah rasa. Injih leres. Ngolah rasa. Rasa napa to sing diolah? Tepa slira tenggang rasa. Heeh, guyub rukun. Guyub rukun wong Jawa aja lali jawane kudu nguri-nguri budaya Jawa. Kados ngoten, Mas. Apa enak lho kuwi ngolah rasa. Ngolah ya daging enak. Sing mbok pikir kok panganane nyapa lho Lah iki kadang Sambi Gede kuwi wis donga kok. Donga piye? Sambi Gede. Kowe iso njelaske. Lho. Kowe ngarani donga iso njelaske. Nggih lho. Ngono Tegese gage napa? jelasno. Gede wis ngarani ageng. Ha. Sam ki samiya. Mbi ki bisa. Samiya bisa antuk rezeki ingkang ageng napa gedhe. Weh. Elok. Ugi teng mriki cocok lho, Pak. Tenggene Sambi Gede nika terdiri dari 2 dusun. Oh ngono. Yang pertama dusun Sambi Gede, Kerajaan, yang kedua dusun Paldoyong. Poldayang. Piye apa? Paldoyong kuwi kok. Paldoyong apa Mumpun Poldayang? Mumpun cocok menika. Nggih. Pun pas. Ngoten niku lho. Niki alhamdulillah Mas Komet. Nggih. Awake dhewe ditimbali mriki ugi ngaturke sembah nuwun dumateng Pak Lurah, Bapak Kepala Desa, Pak. Nate tindak ngriki napa daerah mriki? Kula nek tindak mriki mboten nate, Pak. Ning kula teng mriki gadah rencang. Oh, ngono. Injih, rencang kula menika Pak Sunar. Pak Sunar ki sapa? Pak Sunar Linmas. Sapa kuwi? Pak Sunar Linmas. Linmas. Oh, Niku piyayene cuwekatan, Pak. Dugedhek langsung dicuwekeli. Lho niku dagelan pemaling aku ngono. Liwat ngriku tebih, Pak. Mubeng mawon ngriku. Walah, kowe enak ya diubeng rono. Padha. Padha piye? Padha adohe. wis sangka grapyake. Engko tak kenal maka tak sayang. Coba tepungno sampean nek mek cara aku kan mek dodok tok kan ora ngerti asline sampean sapa, piantun kene ben paham kan ngono. Komet ki jenenge asline apa Jumali apa sapa kan aku ya ora roh. Nggih. Jadi sapa ngerti penonton tak kenal maka tak sayang. Sayang kok sampluk. Sampluk kuwi wis sampluk kae. Ibu-ibu, wilujeng dalu pripun Bu sehat nggih? Alhamdulillah lho ngeten iki lho Pak. Kula kalih piyai mriki remen ibu-ibu niki lho kompak-kompak. Iya ibu-ibu jawab kabeh ya. Pindah meleh Bu, pripun Bu sehat nggih? Lho penak to Mas ibu-ibu kompak-kompak. Ibu-ibu sehat. Lah iya ta. Ya to piye ora iso nyauri. Lah iya. Lho kok lah iya iki piye pas kowe iki ra disauri. Kowe iki sing wibawa to menghadapi audien majelis ki sing Lah iki apa kurang wibawa. wibawa? Kuwi ora wibawa, kowe modele kaya kena asam urat kaya ngono kuwi. Kaya Gagah ki lho. Nyuwun sewu Bu, pripun sehat nggih Bu nggih? Lah. Enak lho. Pripun ibu-ibu ra nggih sehat ta? Lho. Ndi-ndi? Lho lah nggih mboten nanten sing jawab. Lah wong ora dijawab kok pede men to awakmu. Mungkin kok keliru ya Dada. Ora kleru. Ket mau. Wong kowe penempatanmu gak pas. Sing kan Sing gagah ngono lho, kok dijawab ibu-ibu. Nah. Sikile, begar sithik. Tangane ning bangkian. Mlaku. Nah. Kok malah kaya bebek anyang-anyangan lho kowe kok. kowe lho. Nyuwun sewu nderek ditepungaken Bapak Ibu ingkang sampun rawuh teng mriki nderek ditepungaken nami kula nggih menika Dodok, nami asli kula nggih menika Rizky Bilar nggih Bu nggih. Wah. Nan. Sindene ra percaya. Napa? Ora batine sinden-sinden Rizky Bilar kok mekrok. Lah nggih, Rizky Bilar kok kaya debok. Sik tak omongi. Apa ta? Kuwi sing pojokan kula ngwece. Aku ngomong Rizky Bilar wong ya.
Ayo bener ki. Apa aku ki gilani ngono Nama iya menyesuaikan rupa. Loh, aku kurang piye? Nyatanya mama gua jenakno gua seperti itu. Jenakno. Ngasih nama gua. Iya. Emang masalah buat lo? Ya ora. Lah terus Agak saru gitu loh. agak saru ki yo sing sarune lho ning ndi? Wis porong ki. Wis ganti awakmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kenalan ki sing wibawa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak tebut ibu. Tuh. Kowe ki lho karepmu piye to? Karepmu ki lho piye? Lho ngeten iki lho Pak, napa prayogi lek kados mekaten. Aku tak muka dimah ganggu. Lho muka dimak ki sing genah sing penakno lho, Mo. Sing penak lho wong ya dhewe berkesenian ning kene kok. Lah nggih. Kamu sebagai peluwak itu harus Pelawak. Lah ya profesional. Omongan to, pegarangan. Pegarangan ki yo tunggale peluwak kuwi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Mas, karepmu ki ape piye to, Mas? Mukadimah to. Lah wis cetha nek awakmu ning kene, nek ibu-ibu teng mriko, nek rene kabeh nglumpuk, jepluk kene. Iya ya. Bapak-bapak, ibu-ibu sehat nggih? Sehat alhamdulillah. Lewat disauri Kok sauri dhewe ki lho piye? Kula lan panjenengan sami gesang wonten donya menika sing penting sehat. Nggih ta nggih? Alhamdulillah. Sing ingkang nomor kalih sing penting rukun. Ngoten nggih. Niki nak mboten kalih jenengan mboten kula omongi. Nyun sewu Bapak Ibu masyarakat Desa Sambi Gede. Niki nyun sewu kula terangke. Weh. Masalah tentang kerukunan di dalam menjalin kemasyarakatan. Kowe ki lho isine apa kok wis mau Menang. Goblok ngomong. Tekan ndi to? Ya sing cengah ya kuwi Tentang kerukunan. Menawa. Jadi apa nek sing jenenge jadi? Mas teh jadi ki teruse piye ngene lho Mas. Yang paling penting dalam kerukunan kita harus bisa nyontoh masyarakat yaitu dari negara luar negeri. Iya ki Rini tak susul Mas. Negeri yaitu India. Karena apa? India saja dalam keadaan sedih senang itu selalu menyanyi. Misalnya ada pohon besar, ya toh. Misalnya. Urusannya apa? Wis to meneng ae. Bayaran meneng. Ya. Kalau orang India itu ada pohon besar pasti nyanyi. Nyanyi piye Mas? Kuncine Z. Set ya Pak enek. Ya, ora pengalaman. Iso jet ki lho. Ora pengalaman lho. Ngece Pak Rudi niki Pak Rudi niki pepunden lho niki. Tapi masalah seni di bawah saya, Mas. Omonganmu sing benar lho Mas. Khususnya olah vokal. Pak Rudi vokale nggih sae lho. Lho aku sekolah vokal ket lahir kok ngawur kowe iki. Lho kok dhisik ngono. Iya omonganmu dikenane dicetaki. Kunci ki ora enek jet. India, ilek ngerti pohon besar. Nyanyi. Nyanyi piye? Koya mile gaya. Koya mile gaya. Koya mile gaya. Koya mile gaya. Orang India seperti itu contoh saja ndak apa-apa karena untuk kebaikan. Kuwi nek India ngerti wit mesti nyanyi. Nyanyi. Lah nek kene piye? Indonesia beda. Piye Indonesia? Apa kuwi? Nguyuh to. Aku mau yo iya. Ora apa-apa, aku bermangan jengkol. Weh jan ora kenek tenan Mangkane lho, Mas yo ngono kan awake dhewe kudu nyonto kaya ngono ku. Iya. Ora apa-apa, nggarai rukun kaya aku berangkat mangkat mrene mau pamit karo bojoku. Karo bojomu piye, Brang? Pamitmu piye? Aku berangkat ya, Mah, aku kan ngono. Salim. Atase dagelan nyeluk mamah. Mamah ndasmu. Lah apa? Bojoku Satimah kok. Salim ngene. Ya ta, kemesraan harus dijaga. Walah Satimah. Lah pancen yo kuwi yo mosok mbok tekan Nurul ngono. Iya. Bojoku yo nyanyi. Nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Kok ya enak lho Makane ngene kok nyanyi. Lho nyanyi karena keluarga seni. Jadi rumah saya itu dipenuhi dengan kaset-kaset. Kaset. BF dong. Kok sok
Lagu. Anu iya lagu. Wapok tenan dipirsani Pak Lurah isin lho awakmu ki. Ngapunten lho Pak. Nyuwun Ya lagu. Ngono. Lah ngono ki terus piye? Aku kan ya ana wong akeh ya gak penak ya aja nyanyi dik engko mantuk tak tebas nopo ae ngono. Ngono ki nyanyi meneh. Nyanyi piye? Aku tidak minta emas permata dan juga uang. Cucuke iki lho kaya cindung bensin. Lho, Kudu tak ruwes. nyanyi itu pembawaannya harus gitu. Oh, Bojomu gitu. nembang ngono. Mungkin Menghayati. terus tak sempati kembang kupinge. Romantis. Oh, aku dipuansal. Lho, lah nyang apa? Kuwi romantis lho, mah bunga itu lambang kemesraan. Lah ya tak kayak kembang. Kembang apa? Kembang api. Tak sumet tuh. Ya kobong dase no kok ya. Ora. Nek iso sing gedhe dadi ndase ilang. Engko nak rauh bojoku piye? Apa nek bojo kok disempati kembang api iki lho Ora, omonganmu kok. Niki alhamdulillah nggih sami lenggah nggih Pak nggih. Nika wonten saking bapak-bapak kepolisian ugi saking Kuramil ugi Bapak-bapak yang sangat rapi-rapi dan luar biasa. awakmu Luar biasa sekali karena dari tadi mulai dari awal datang sampai di sini sing ngopeni aku ya bapak-bapak. Ngono lho. Ora iso Mas, anane bapak-bapak ngopeni iki minangka enek ibu-ibu sing masak. Nyapa? Lho nyapa piye? Terus sing masak bapak. Lho, bapak apa iso masak nek gak urusane karo ibu-ibu? Yo, yo pesen lo. Lho, Apa? Catering lo. apa? Catering. Piye-piye? Makanan pesen lo itu. Apa jenenge? Catering. Catering kok, setring piye to kowe iki? Sering. Ya Catering. Kuwi Nyuwun sewu Mas. Di dalam rumah tangga yang diutamakan di rumah itu adalah seorang ibu. Kilo. Karena ibu itu segalanya. Otake kualik beda iki. Kok iso tak kuali? Bapak-bapak sebagai kepala rumah tangga. Wah nyambut gawe sirah lho ya kuwi tak. Iya. Omongane. Piye? Ditata kok mengutamakan ibu-ibu maksudnya kepala rumah tangga ibaratnya Rino dinggo wengi dinggo Rino sikil dinggo mlaku sirah dinggo Ya wis suwe, sikil dinggo sirah dinggo sikil. Akrobat Lho, kuwi ibarate ngono lho Mas kok akrobat iki lho. Kakek ndelok sirkus kowe iki. lah iya mangkane aja mbelani ibu-ibu. Lho nek kepala rumah tangga Mas, nyuwun sewu Pak Pak Rudi. Sampeyan tak cethakno ya Mas. Sampeyan iso tekan mriki nggih. Numpak kol. Lho iya, maksude iki lho. Bajumu iso licin, jaritmu iso apik. Iki nek gak berkat ibu-ibu gak iso kaya ngene Mas. Disetrikakno ibu-ibu. Piye? Sorry no. Sorry piye? Lah aku laundry yo. Cah mampu butuhan rapat enek duit enak-enek. Bayar to. Wong kok congkak men dina kowe iki. Lho lah aku mbok ngonokne. Saiki tak takoki ya Mas. Tak jawab. Oke, sampean tangi turu, ya ta? Melek. Iya ta, masa pe merem. Lho lah ya. Sing gawekno kopi seduhan sapa nih gak ibu-ibu? Ombenan kopi lah aku gawe dhewe iso. Piye? Alah lah kompor cetekno cetek. Terus dandang plek ya toh kei banyu, kei gula pasir, kei wedi. Iso wedi bereng ki lho jane. Kowe iki ape ngecor to piye kok iso nganggo wedi? Mumbul dadi blok kok blok. Berarti kowe mbelani bapak-bapak. Ya iya no. Saiki nyuwun sewu Mas, tak takoni sampean. Sing ngandhut iki sapa nih gak ibu-ibu? Ngandhut iki apa? Hamil selama 9 bulan 10 hari itu ibu-ibu. Betapa beratnya seorang ibu. Loh. Apa iso bapak-bapak hamil? Loh, tapi kan sing setor material bapak-bapak. Apa iso langsung moro-moro plendu. Tidak bisa. Kalau ngeten iki kok modelnya kowe kok congkak banget lho Mas. Ini melawan realita. Ya realita ning tak urus tenan ki. Maksud... Ibu-ibu itu yang lebih penting di dalam rumah Mas. Nyuwun sewu, sampean saiki manggon ning ndi? Lho, matane panggung lho. Matane dhewe yo. Tak kok di mata-matane ki urusane. Ya mesti panggung ki nemplek pundi? Karpet ya. Karpet ki nemplek endi? Lho, tratak lho. Blabak lho. Ya tratak niku lho nempel pundi, Mas? Panggung. Ya Wesi. Ya wesine nempel pundi? Amah. Nah, lemah sing kuwedi sing dipanggoni wong kuwi apa jenenge? Bumi. Bumi ki wedok, ora nek sing jenenge Pakmi ya, Mas. Bumi ki luwih penting, ibu-ibu. Ora nek sing jenenge Pakmi. Penting ibu-ibu dipakai oleh seluruh dunia. Dunia? Iya toh. Bumi enak apa nih, Mas? Bumi ada sumber daya alam minyak bumi. Carane njupuk? Dibor. Sing duwe bor. Wong lanang. Monggo ibu-ibu nak badhe ngebor piye, Mbak?
Bisa moncrot olinya. Oli nibur. Omongan ra cecok. Aku yang gudak kae. Ya paling gak nang kene iki nyuwun sewu Pak Rudi. Ya paling gak awakmu maringi napa kagem sedaya masyarakat mriki. Lho, maringi napa? Lho. Maksudnya iki nek wayangan kan paling gak awakmu ditekakno kene iki kon piye ngono lho Mas. Lho ya kon dagel to. Lah ya maksudnya ngene lho, Pripun? maksudnya Mas Dodok iki bener. Nggih. Ketika sampean ditimbali suwan mrene, kuwi arep ngewehi apa karo penonton? Lah wong kula lho mboten gadah napa-napa kok ngewehi lho. Niki mungkin kula Maksudnya kuwi arep nyuguh apa karo penonton? lho sing sugih niku panitia mboten kula, Pak. Nek kula main ngoten niku lho, uduk-uduk teko, monggo Mas. Lho. Mas kene iki lho ana acara piye ngono lho Mas? Enek tahlilan. Wayang lho, wayang. Maksudku kowe arep ngetokne apa bengi iki? Lah, lho. Lah kuwi piye to iki Aku omongan? kok angel lho jak ngomong. Aku jane wis awet ngetokno jane. Apa kuwi? Isin aku. Ora Apa kuwi kok Lah iso? jenengan ngendikan ngoten kula terus eling jaman dereng dagel Ya, piye? 2008 kula Apa? mergawe anu Mas, aku ditelepon moro-moro ke kanca suwe ngono. Iya. Halo Mas, ayo Mas anu melok aku mergawe. Duh, apa Mas? Nang Gresik. Ah. Gampang kok Mas gaweane mau ngetokno nglebokno barang. Oh, ya ringan nek ngono. Bisa ya Mas ya ngetokno barang, Ah. nglebokno barang, Ah. angger wong kok kapal kae. Iya. Sandar. Ah. Aku tak tak tokno, tak lebokno ne. Lho kok aku dituwa, waduh kok ngene to kerjaane aku ngono. Sita. Kowe iki piye ta omonganmu? Lah iya Siti. Ning gone kita pelayaran kita. Iya. Lah yo ngetokno karo Nek enek kapal sandar, Heeh. turun sampean bagian nglebokno ngetokno barang. Aku yo ngono to. Dadi kapal sandar penumpang turun. Ah. Aku terus tak tokno, terus tak lebokno. Barang apa kuwi? Barangku. Bocah stres kowe Lah kan iki. ngelebokno Maksudnya ngetokno ngetokno ngelebokno barang iki barang yang dari kapal bersandar itu ditarik diangkat dimasukkan ke dalam gudang. Lho lah mangun nak muni gak ngono e. Namune piye? Lebokno ngetokno barang. Aku ya terus angger wong medun tak tokno. Terus tak lebokno. Kuwi disangka kadoan ora cungal-cungul ngono. Gak ya Ora cetha kowe iki. Kowe ora mudeng karo tembung lho. Mboten. Tembungnya aja dipangan tantangan sing Nah. ditokne iki barang. Dicerna Sing nggih, Pak. dilebokne iki ya barang. Ngono lho kok. Lah nggih barang. Dudu barang anu ning barang sing kok kapal kuwi lho. Alah mboten napa-napa, kula mboten napa-napa kok. Lho. Mas ora barangmu kuwi. Ora lho. apa-apa. Barang kapal ki lho bersandar ditokno. Lho abot to. Nak barangku enteng. Wong ora nyetok. Nek gak dinukir Bocah kok, gase iki iso. Kowe ndagel karo sapa? Mas teng mriki nggih ditirawuke mriki nggih paring panglipur. Bersih desa. Bersih desa. Apa artine bersih desa? Angge ngresiki desane niki. Heeh. Ananda Batu minal iman. Weh, Kebersihan itu sebagian dari iman. Lah iso dalil iki. iso. Ya kuwi tok. Kok ya kuwi tok lho piye to kok Tunggale. Intine kaya ngono, Mas. Tegese wujud syukur marang ngarsane Gusti. Nggih. Alhamdulillah bumi mriki diparingi kesuburan. Nggih, tiap Ayem. tahun iki ya. Nggih. Tiap tahun Mas pasti mengadakan yang namanya bersih desa. Ah. Wayangan. Wayangan. Ngono. Mula awake dhewe suka paring panglipur. Oke, nyuwun sewu. Nyanyi awakmu tak siarno kok kene. Niki swantene saya. Iso lho, nyanyi Pak. ta iki? Oh, Lho, saged pripun niki to? saya. Ganti aku. Tak kira isone rek mek ngomong tok. Mboten nyanyi saged. Awakmu napa? Posisi. Kowe posisi kok dhuwur genteng. Kuwi penyanyi apa tekek to? Kowe iki kok kene wae lho, ngenteni MC-ne Kok nyeluk. gak surprise? Surprise kok. Jack 1 2. Wah. Weh, ini ki sone napa kok penak? Padha nosone dhewe tinggu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perarur. Peraramu kok perarur. Kuwi ngeter ya. Aduh, 3,5 juta kok buka son. Buka ya son. build up sisa. Iki sone Pak Kasun lho iki. Lah, Nggih sone nggih. Pak Kasun penak. Penak. Langgan kula mereke Mini Kompo. Lah iki wong teluwe diuntri triple bass karo volume kok. Ngono ae golek operator. Lho, nuwun sewu. Lah mben ketingal mewah to, Pak? Mewah Kan, apa? Lho nyewoke operator son gede-gede tak tekakno nggonanku, Mas. Tolong Mas, setelno Mini Kompoku, Mas. Akhirnya disetel teret. Bapak-bapak ibu-ibu. Ya po enak loh. Jack 1 2. Baik hadirin semua yang berbahagia, langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Bintang. Bintang tamu yang satu ini. Kalau di Jakarta ada yang namanya Bang Haji Roma Irama. Oi. Kalau di sini sudah jelas ada Roma Kelapa. Biskuit.
Kalau di Jakarta ada aktor yang bernama Rono Karno. Kalau di sini ada aktor bernama Rono Rene. Nah, Sriwi. Kalau di Jakarta ada yang namanya Ray Naldi. Kalau di sini sudah jelas ada yang namanya Ray Gedek. Duisin. Kalau di Jakarta ada ya penyanyi kondang yang bernama Bob Tutup Oli. Di sini ada Bob Tutup Balsem. Kok tak rewemui. Wong kok nesunane nyapa. Langsung lho, Dok. Langsung kemawon katimbalan wonten sinten menika? Wonten bintang tamu yang sangat istimewa. Mari sama-sama kita sambut ada Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Ki. Sebuah lagu spesial buat masyarakat Sampi Gede. Wah, suaranya kok gede. Lagi gede katus. Ampuh. Coba ulangi lagi. Gak usah tegang, santai sama saya. Kok kaya Roma to? Oke. Minder ngerti suaranya sampean minder nggih Pak nggih. Memandang kekompakan dari semua masyarakat, subhanallah. Sangat luar biasa. Insya Allah Sampi Gede semakin tahun akan semakin dewasa dan pembangunannya juga semakin maju. Allahumma Amin. Ki. Kok Ki terus dah. Lagunya apa tuh, Pak? Lah jabang piye to? bayi. Wong kowe wis nembang kono kok. Lagu kelangenane Pak Lurah. Oh iya. Kan ngono Pak Lurah niki remene Romai Rama. Romai Rama. Oh, oke. Sebuah lagu balonku ada 5. Roma Irama kok balonku. Kowe iki sing cedhot to, Mas, aja ngisin-ngisine, Mas. Anu dikreasi, Mas, dikreasi. Dikreasi piye? Oke, so. Koyo kena tuh. Balonku ada 5. Yo penak lho Pak. Rupa-rupa kok kaya Roma Irama. warnanya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau under. Masa Roma sik to. Masa Roma kok bledose ngono sih? Itu pun harus memakai bismillah. Der. Dore kok bismillah. Kalau balonku ada 5 menurut versi Roma Irama seperti itu. Kalau di pop beda lagi. Cara sapa? D, Ebit G Adi. Lho. Iya iso. Bisa no Mas? D Mas. Caki kok meletik tenan. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Enak lho. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Balonku ini. Mas Komet. Ya aku sibuk lho, Dok. Sibuk apa kok sing sibuk lho apane? Iya, Dok. Awakmu ku lho kok mbledose kok cuwepet men to, Mas? Apa pe? Apa perasaan kok apa pe? Anu Ebit GAD, Pak. Masa Ebit GAD kok cepet ngoten to, Pak? Lho, apa mau golek apa? Aku golek Dore. Makanya nek mau nyanyi perhatikan. Tamat nih. Balonku ada 5, rupa warnanya. Ebit ora? Ebit wis pas ki cethok. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Lho nek iki enak. Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Mas. Bledosmu kok cuwepet to, Mas? Ebit celak nek perlu dadi Anu kesusu. Sik to, Mas. Aku ki nguber bledose mau lho, Mas. ya dikepen. Oh nek didekep ngono kenek bledose. Oke, yo, ya siap. Urung. Pripun ta? Kedisiken. Ya jere kon dikep kowe. Baraku. Nyapa lho kok malah dadi kaya ngono lho. Nyanyi balone cangkeme nyonyor. Iya tak dikep alon-alon. Kalau di pop seperti itu. Terus enek nek apa ya ono? Karawitan. Cara krawitan. Ada lagi. Apa yo kenek to, Mas? Lho gitu. Balon nih. Balonku ada 5 wong ayu. Kaya penak. Rupa-rupa warnanya. Kaya penak lho, Pak. Hijau kuning kelabu nih Mas. Merah muda
Malatos balon hijau dar hatiku nyapa ganggu Nesu. Awak lho ngeten iki lho Pak, opene kok meletus balon ijo kok mblenyek. Ki mau lho langgam yo ngono kok mblenyek iki. Meletus balon ijo. Malatos balon hijau dar. Lagi enek gabungane langgam karo Epit. Malatos balon hijau dar. Iki balon kemijilen ya kuwi kok omonganmu kok Lah sampe ra iso kreasi. Ya kreasi tapi kan yo dipasne. Nggih nggih. Kalian nyicipi para sinden nggih Pak nggih? Lho sinden kok dicipi iki lho. Alah sithik lho. Masaku ngatur tetembangan. Lah tetembangan. Nah, iki tak goleke iki ana genduk winda. Nah, iki. Tak goleke kanca. Kene ngadeg kok none neno. Yo. Dodok. Dalem, Pak. Panjenengan ning Bojonegoro kan kondang priya pawakan Janaka. Oh, nggih. Kondange mergo gampang diedani wong wedok ta sampean? Oh, nggih no. Heeh, Niku gadah napa namine apa? Aji-aji. Nggih, mboten tek aji-aji. Apa? Nggih, maksude wonten aura kegantengane ku enten. Wong ngono. Kowe ngrayu sinden iso? Oh, nggih. Siluman gunggu. Sajae kok riwa-riwi kowe pengganggu katresanku karo Diajeng Ayu kaya iki. Ampun salah tompo. Kula namung pados kesibukan. Mangertenono Kakang Cengkal Pikang. Keprip, Kuwi lakone ampun. Sare cengkal pikang menika. Tak apa anak toprak cengkal pikang. Nyuwun sewu, parengasmu sinten wae Diajeng? Winda Kang Mas. Pidalem saking pundi? Saking Ndoko. Oh, Ndoko. Coba pundi astane panjenengan Diajeng? diramal. Kok diramal piye dicekel terus dinyanyekno. Oh, ngono. Diajeng. Omet mek wirang. Halo timbang mboten enten kegiatan, Pak. Kowe iki wong apa sekak kok ya? Jaran. Diajeng Winda. Nggih Kang Mas. Upama sliramu Sekar wong ayu. Aku kumbang Nyidam Sari. Lho. Upama sirahmu Wargi wong ayu, aku kang bakal ngliwati. Meletos jalan hijau. Kowe nyapa to Mas? Lah, Kok Kakak. modele ganggu to? Aku kok kaya lagu to we. Ya ngrayu ya kata-kata sing apik kok lagu. Kowe ya apa iso? Lah, Wong lagu ki iya. ana tujuane kok Winda. Dalem. Nalika Ula Sawa. tak tapuk oh. Nalika udan gerimis Rebo wengi malam Kemis. Ning ati koyo tiris. Iki kaya padha tunggale lagu to. Ambek wong wedok ki sing penak. Nyuwun sewu Diajeng Winda. Iya iya. Mangertenono Diajeng. Awake dhewe iki wis kadung katresnan siji lan sijine. Ibarate sliramu dadi rembulan, aku kang bakal dadi lintange Diajeng. Wes masuk karo kelentengan, kelentengan. Yen sliramu dadi Musik instrumen. Ya. upama Kene tak sliramu ature Mas, kene tak ature. upama sliramu dadi kembange, aku kang bakal dadi tawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paket, Pak. Oh, nggih. Saking paket pundi nggih niki? Ladala, Pak. Lazada, ladala gundul mampet. Lazada kok ladala. Lazada. Omonganmu. Ibang dari Shopee. Sopiye kok sopiye? Diajeng Winda. Pak nyuwun sewu, Pak.
Niki mbok diparingi gandengan piyambak ngoten lho Lah, Pak. nyapa to? Dadi ben ora ganggu. Nyapa. Mbok yo aku ki tresno karo kene dadi ben bermesraan awakmu ngono lho. Tresno nak kono gelem lho, kono urung karoan gelem kok. Mas, wong lanang ki menang milih to, kalah rupa menang dupa. Lho ngono kelakuanmu. Wong wedok ya menang milih. Kok iso? Lah iso nolak kok. Lah yo ki mang. Pokoke njaluk ki digolekne dhewe. Injen no, Oke, tak golekne sing ayu dhewe sak donya. kersane mboten ganggu ngoten lho Pak. Ayo Kris. Kene diajeng sampean wis dadi gandenganku. Kowe kene ganti kono. Awakmu rene lho. Kono. Lah ngono. Ki golek komet karo dodok ra iso sinden. Nyapa to iki? Wis ora ki wis dadi gandenganmu. Yang apa to? Lampun enten bagiane to Pak nggih? Bagiane dhewe-dhewe Wis lho, Mek. bagian Aduh to, Mbak. Mbak piye to wis? Mbak nyapa kowe iki? Karo kowe wedok kok koyo gila, karo aku kok koyo gila. Aku padha-padha. Lho. Padha wedoke. Lah kok mendat to? Pak golekno wong to, Pak. Lho kowe iki mbok anggap apa ki? Aku nyapa? Iki wong yo an. Kok kaya Doraemon. Kowe iki ngece. Iki wong wedok sing ayu tenan ya kaya ngene iki. Inner beauty sementing. Sawangan tenan. Sawangan meripatmu lho nyawang. Lho mendat Sabar, Mbak, sabar. Inal to, ha. Oh padha-padha wedok. Sampeyan koyo gila. Sampeyan koyo gila. Sampeyan tak gila. Syukur. Oh, lah yo. Nyapa? Ayo. Kowe serasa ngambung WC to? Ya Allah, gimana rasanya? Kuweting aku. Kenapa? Nyuwun sewu, Pak. Lah tenan rasane kok kaya oli gardan Mas. Aku bareng mah minyak remi. Mas aku kok iki. Wong ki wong lanang ki nek dianu wong wedok, iki ya terus aja mendal meneh ngono. Ya biasa lho. Sampean. Oh, Ngene ora, ngene lho. Lah sampean lho aku ngadeg koyo gila-gila karo wong wedok. Angge ku golek di wedok to, Mbak? Masane lek ku wedok apa? Lah kok brengos. Aku kok kaya tremos mbok ongkak-ongkek. Nyapa lek aku. Iki tegese wong wedok gemes karo awakmu, Mas. Energik. Energik. Ini ki wong wedok Aktif. kok iso sampean ngarani aku lanang nyapa? Ora guyon. Ayo tanggung jawab. Ayo masane. Sampeyan jerik melek senam ya. Iya senang. Mangkane atos. Arep ngeloni aku koyo nganu. Enggak, Kayak enggak. apa kayak tugu perbatasan. Ora. Atos. Ora. Ngene kaya KPR ya. Apa kuwi? Apa wi? Gapura. Syukur. Met. Temen sampean ki. Mataku. Wis cup sayang cup ora. Engko tak anu. Oleh tambahan sakit matane pece. Ora sayang ora cup sayang cup. Lah kok ngene sapa ki lho kok. Wong kok ngragas antarane Dik. Ini Winda rada ini. Nah. Wes antara limbu mbek Golek limbu. Diajeng Winda. Wis Nah, dibagi iki. sitok-sitok iki. Aja ngrusui lho kan. Sliramu. Rayu dhewe lho. Kuwi wong wadon sing paling ayu dhewe, sing Nah. paling tak tresnani Diajeng. Tenan to, Mas. Inggih, apa sampean ya tresno karo aku Diajeng? Tresno banget lho, Mas. Aduh. Dan atiku bingah sanget pepanggihan kali sampe Diajeng. Bene yo Mas kae Diajeng Winda, dalem. upama awake dhewe iso dadi jodohe bebrayan, iso nikahan kira-kira sampean pengen nikah teng pundi Diajeng? Ya ning Singapura kono lho, Mas. Oh, ning Singapura bakal tak turuti sampean ki wong wadon sing tak tresnani Diajeng. Ayo giliranmu ngrayu. Ayo. Nek ngrayu piye? Ya wong lanang iki kudu pinter-pintere nglilehno atine wong wedok ngono lho, Mas. Iki arep nikah ning Singapura. Aku pengen Singapura Singapura bulan madu pisan kowe aja nganti kalah. bakal tak turuti Diajeng. Tenan yo, Mas. Iya. Ae dhewe nyiwuk. Nyawang to lek ngrayu ki nyawang. Lah ngono lho. Ngono ki lek sing sawang apa nyawang ngono lho. Iya ya. Aku batin kuwi plempoken dadi. Apa kok pelempokane jane ngombe apa kowe iki kok? Yang nggowo banyu sak botole. Diajeng Winda. Dalem. Yen awake wis omah-omah sampean pengen njaluk apa? Gelang kalung emas? Heeh, Mas. Pengen sing pirang kilo, pirang kintal? Sing 10 kintal. Wis bakal tak turuti apa sing dadi Sugih panjenengan. dadak sugih. Lho, tresnaku ki ora kena Kalau rungokno. diukur nganggo bondo donya. Kalau
lho 10 kintal lho tekokno emas aku ki. Iya, iya. Ben 10 kintal iso ngene-ngene ya. Ya engko 10 kintal nggo anting-anting ya. Heeh. Dadi mlakumu ben ngene. Masane kene impor. Loh, orang kaya ya ra. Diajeng Winda. Diajeng sapa ki? Karo bojone kok lali. Karo Lali. bojone pasangane kok lali to, Bang. Bojomu enek piro karo bojone kok lali? Songo. Bojomu enek piro? Malah songo ku lho bojone. Songo sing apik sampean tok. Diajeng Winda. Kok iso keker. Besok sampean nek jalan-jalan pengen numpak mobil apa tak tumbaso pengen mobil apa sayang? Alpat to, Mas. Alphard ojo Alphard Alpat pajeke larang. Pajeke larang. Larang ora masalah wong ki bojo-bojoku dhewe kula kang ngurusi bojomu dhewe kula kang. Iya sayang. Wis Kita tak naik sewakno apa? awake dhewe Apa? prewedding nggo Iya. dam truk ya. Oh, mudune awakmu tak jombat. Masa nek kene wedi. Loh, mesti Heeh. ben lain daripada yang lain ya. Kok Ya. heran men lho. Sayangku Winda, Iya. sampean nek wis bar numpak mobil Alphard, nek luwe sampean pengen mama apa sayang? Spaghetti no, Oh, Mas. spaghetti. Heeh. Yang mahal dikit hamburger juga boleh, hotdog itu juga bisa. Mas, Sekarang ada Mas, aku pengen kuliner hotdog baru. loh, Mas. Ojo hotdog. nanya apa? Hati panas dok ya asu. Hah, berarti Iwak panas asu. Ya apa-apa awake ngebar dhewe- mangan juguk. apa? Awake dhewe rica-rica gombalamoh. Nah, wih sing anyar ya. Oke? Seneng. Gak. Kesane wong Kene lanang sayang, iki kene sayangku Winda. Mas Pundak kuncine mundi Mas. to, pundak. C Mas. lho. Pundake iki lho, ngene lho. Lah iki lho aku sono ini lagu kawane. Ya ora apa-apa sementing kan sementing ki harmonis ora urusan kawak apa anyar. Iya. Tawon bapak nyanyi kok. Yen aku Kang ora usah ngurusi rumah tanggane wong liya Kang. Sapa? Urusi bojomu dhewe Kang. Yo, Bojo ora tau diopeni ditinggal mendem ae. Lah ya oleh rungokno. Diet lho ya, Sampai diet. aku kuru lho. Eh? Mau tinggali mendeme aku sampai kuru lho. Sawangan ya Allah bangkeanku, Mas. Bangkeane entek lho Ya awake. Allah bangkeanku, Mas. Bangkean. bangkean. Ya bangkene kuru. Apa duwe bangke? Duwe lho awan nang ginggi lho. Iya. Yen aku kangen. Paket. Lah kangen karo sliramu. Gak teko. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Piye sayang Mangku barang ngono kuwi. Kelak Mas. Wah, lala. Ayo, kayak sama lek mangku aku ning buritan lho, Mas. Terus kok. Apa kok. Lah cedak pitik. Ora usah pangku-pangkunan ya. Loh, Mesra. Dudono nang mae wong sambi gede kene rek sampe Romantis. Kowe romantis karo bojo. Ngono. Nah. Sampeyan raisin lho sawangan karo mangku. Apa sampeyan raisin? Isin. Dudono lek sampeyan ki lanang. Iya. Ayo. Dodok. Oh kok. saya tau urung nyanyi kok ndodok dhisik kaya aku mau lo nyanyi sik puter. Lah aku yo nuruti ngatemi iki ya. Ngatemi sapa kok ngatemi piye to iki? Ora apa-apa kok kon dodok. Ngene lho kaya aku mau lho. Piye? Dipegang, diputer terus dijilat. Iya, Masane Oreo. Kaya Oreo ya. Ya iya. Masane Oreo. Kok iso Oreo? Ngene iki Wanita lontong. imut. Wong imut seperti ini kok Oreo. Imut. Apa imut? Enggak kira tak kari. Ngono. Oh alah. ya. Rumah tangga yang bahagia. Yen aku kangen karo sliramu. Piye to sampeyan ki, Mas? Tak Madepe sama. nanti to, Jan. Lah iya, ngadepe nanti aku suwi gak mangku tak elus-elus Singane kok kaya iku pekeo. ning dompetku. Yen aku kangen karo Mas. ya ampun kok gak sabar toh. Aku mendang linggo ngono Lho lah. piye kena karburator Masa titik. Apa kok kabilator ki lho kok. takoki kok ya. Mbok ya kaya aku mau lho Mas, tes puter tes langsung lungguh tes ngono lho. Tes ki nak. Lho. Lah iki
Loh, sawangan lho, sawangan. Apa? Nesu. Aku kangen karo sliramu. Romantis Nek gocekan ya pas romantis lho. Bangkiane cekel, bangkiane. Ora teko. Tak elus-elus. Fotomune. Iya, Mas. Aku lho romantis. Wes jeplok. Sawes impor to, Mas. Bapak Ibu, ada tragedi tanah longsor malam hari ini. Longsor dasmu. Lah kowe kaya wong longsor. Ribet to, Mas. Kapasitas melebihi muatan. Sayangku Winda sabar ya, awake dhewe ndelok sawangan to, ndelok rumah tangga kere ya sayang ya. Awake dhewe kan wong sugih. Mesti to. Wong kadang-kadang kaya ngene iki sok ben sugih aku ora ngerti. Oh, wong ora mesti. Oh, sombong Ora dhisik. pantes. Lah kowe paling jalan umpama nikah tenan karo kowe saulan dijolno wae. Nyapa kok itu? Wong nyuwun sewu digandeng sak. Lho, serasine kaya ngene to, Kakak. Lho iya. Anak serasi. Oh iya wong sing nyawang, sing lanang kalau kencing manis lho. Kencing manis gundulmu iso kencing manis lho iso. Nembang iki wonten nyun sewu. Pamundutan saking Bapak Kades nggih, Pak Kepala Napa, Desa. napa? Mari ngrusake mendem-medokan nggih, Pak. Ya, mentem-meteman. Napa? Lah iki lho Pak Lurah niku. Pak Lurah ngamudi. Ah nggih, Pak Lurah saking ndi, Bang? Lah. Makanya ya sambi gede. Nggih. Kalian Napa tembange napa? Mentem-medokan, Pak. Wah, komet iso nembang. lho niki. Lho kok saku iso. Niki. Oke. Oh ya, nek ngono karo anu. Sik salah sitok lek ngono, nek mendem-medokan karo Krisnia mawon. Oh nggih, Nah, ngoten. Siap-siap. Windang kok bariki. Sabar ya, sayang, ya. Ah, Dik. Engko lek duwete wedoke loro kok mendem bareng. Oh nggih, malah gloyoran bareng monggo. Oke. Ayo. Nah, sik ya, Nduk. Nah, Dok, dodok kayak lungguh kae lho. Sayang sabar Ah, ya. Sayangmu lungguh omong ngono. Sabar ya, Nduk. Wah, iki ndelok toprak limbuk tok. Limbuk gundulmu kuwi iso. Sing nembang sapa? Sing nembang sapa kok ya? Nek sing nembang bojone iki mengasih semangat dong. Oh iya, semangat sayang. Iya dong. Gimana sih kamu itu? Gede-gede. Yo, neneno neng kuwi ya. Yo, mendem wedokan. Hei. Mbak Lu jawab. Nyapa? aku njaluk dikawinke. Kalau dikawinke, Nggih. karo sapa ndang milih dhewe? Ya karo cah wedok kene wis enek pilihane Wis enek jenenge sapa? empun. Jenenge sapa? Namine Bilqis. Enene ngomong. Karo sampat maling ngono kok. Tantang Pokoknya ya. Syukur. geger ye. Wani. Aku gak. Lho tak kira ki wong lanang kowe iki gagah ngono lho. Lanang wong keker kene. Oh iso. Ya, Kris. Karaoke. Lho. Karo Karo sapa? sapa? Karo sapa Karo bocah kene wae. Ayo ditatos Awas. keco. Her. Keti. Simbok weteng kuluwe ana ketok sapa simbok aku wis gedhe
prawan coba takokno aduh Simba penting kawinan aku iki wis mendem Mbak aku tak nyambut gawe bola duwe kanggo nikahe ana prawan coba takokno piye Mbak piye maneh Mbak nah terus aduh Simba penting kawinan aku iki kok wis mendem aduh Simba ora bisa turu aman pengen ketemu
Oke, terima kasih Pinarek Remien Kresnia tembange pundutane pun sapa ki Cah Bagus? Saking Bapak Kepala Desa. Pak Kepala Desa. Niku tembang pun dangu ning tapik tasik kepenak lho Pak nggih. Nggih pangga wantek. Entek nggih leres. Menika Cobi menika juga ana pundutan saka Orari nyuwun tembang Gubuk Asmara versi J. Salame kagem panitia Pak Irul juga Pak Subar. Nggih, iki kanca-kanca diparingi bebungah krating deng. Wah, terima kasih. Walah nggih, matur nuwun. Menika Pak Hendra apa Hendri iki? Mestine Mas Hendri mestine. Oh. Orari. Heeh. Tembange Orari. apa iki Gubuk Asmara nggih Pak nggih. Tak goleke bocah loro tak barengke ya iki mau genduk di apa kok dia sapa sih tak iki Winda nggih. Jumeneng malih karo Nggih. Pipit. Nah. Ini trotak. Menika pundutanipun cukup trandunung danding tuntak. Masingan nggih, Nduk Winda kali Gubuk Asmara. Nggih. Pipit kalingan Gubuk Asmara. Nggih. Kuwi apa komet kok deham-dehem yang apa? Kuwi anggere enek barang sing melek kuwi mending ngece karo Krisnia kuwi. Umum lelaki normal. Apa? Jamil. Ayo Dik, niku wonten pamundutan nggih menika Gubuk Asmara versi J. Heeh. Enek lesung pipite. Kuwi apa enek ora? Lha kowe kok ngece kowe kok mulih ora slamet lho kowe. Lah pancen yo komet kok. Lah iya. Slamet kok ndi? Ayo coba siarno lagune Gubuk Asmara. Yo, ada. Iki. Oh, asmane no, namanya no. Nyuwun sewu Thomas, sebagai MC yang baik dan benar itu tunjukkan suara besarmu ngono lho Mas. Sing menggema menggelegar ngono lho dadi kepenak. Yo, kali ini malam yang sangat luar biasa. Kita tampilkan ada Winda dan juga Pipitnya Indonesia. Ada satu lagu permintaan yaitu Gubuk Asmara. Yo, kita sambut ada Ki. Ki piye kok iki? Wah, ki piye to? Nah. Gubuk Asmara. Apa ta Mas? Sampean kok modele Mikir tak jaluk meneh. Rumah saku kok ya. Trandundung. Heeh. Iki juga tak aturke Barokah Motor Jombang sing selalu pantun ning TikTok. Wong nggih, Jombang. Barokah Motor. Kontring. Ho. Sambi gede. Pak Lurah, Bapak Royhan, Mas Dari, Pak Kasur. Hoka. Hadir. Introduce wong bagus. Sambi gede, Bro. Kagem ngajak kula kabeh warga Mataram muga-muga mangke berkah. Allahumma amin.
Pipit lo iki mah, pipit lo iki. Karo Winda. Ya Winda, gubuk asmara nduk. Cilik-cilik pikir. Awas, awas, awas. Sapa cah cilik sejak sendur ki sapa? Cah cilik sejak sendur ki sapa kuwi? Oe oe. Senange ku bekas mara. Lho. Biyen kae Tanggo andom tresno. Buat kanca-kanca orari, terima kasih. Tanpa bantal, tanpa kloso. Lepas sahayu. Bot abot Indah, kaya apa sahayu? Oke. Thank you very much. Terima kasih. Arigatou gozaimasu.
Gubuk Asmara versi J diaturke Mbak Winda karo Mbak Pipit. Iki pundutan saka Mas Indra. Mas Indra, nggih. Dari Orari matur sembah nuwun. Kanca-kanca dipundhutke krating deng. Wah, padha melek kabeh. Oh, ngono. Diaturi kanca-kanca panitia yo yo. Nggih. Iki tapi Mas Komet, Nggih. menika njajal ana genduk Intan Budi Legawa. Oh, Kene, nggih. ngatur kok ayo. Nggih. Tiba, Biro, Timo, Kedes, Babu Gru, Baca. The champion. Ngomong apa? The champion, Pak. Pemenang. Ngawur langgam. Langgam kok Iki ana Intan Budi Legawa plekenut ndut-ndut. Oh, niku nama panjangnya plekenut ndut-ndut ngeten nggih. Iki ana pundutan nduk diaturi sedulur kabeh sing padha pareng rawuh ngersake ya kuwi anane mung iki apa judule iki? Oh, alah anane mung iki. Kali welaku, Pak. Anane mung tresno niku lho. Heeh. Kali sutresno. Kok ana Piye Sutresno to lho. kowe? Tresno karo kanca-kancane. Kowe iso ta tembang iki iso ta? Alah. Jajal di rile. Ril ta? Jajal. Ral diril. Basa Jawa ki ngono. Ral ril Basa iki, Indonesia kaya. Komet ora mudeng wong kometi wong Jawa. Modele blangkone barang lek kaya dukun metik ta. Dadi Dukun medhek. coba jajal. Rale warana Intan ki. Coba ambil. Wahai saya. Lah kok malah dangdut. Ambil nada, ambil. Sapira, Mas? Bertahun. Lah lagune ra kuwi. Apa ya? Deni Caknan kok iso teko kono. Kalih welas. Sing kali welas niku. Kali welas. Dereng ngapal. Lah kowe iki macaku. Oke, nek ngono ben diaturke Intan Budi Mbak Legawa. Intan. Tan, ayo Tan. Oke, buat warga masyarakat sedaya wonten sambi gede, ora lali karo ngalap berkah karo ndonga bareng-bareng ya cah bagus. Nggih. Ya ki muga-muga ke depan bersih desa menika mahanana desane resik saka sambi kala. Amin. Resik saka saking godha. Amin, Ambabar kamulyan. Amin. Oke. Yuk. Bawa Cak Dodyo. Kembang saiki werna-werna tur apik kabeh. Nggih, perkembangan zaman, Pak. Anu jaman kelakone ya. Nggih. Mas Komet kalian Mas Dodok nyuwun pangapunten kula tak nyampirke lakon sawetawis. Nggih, Pak. Aku muga-muga ke depan ya kuwi sambi gedhe tansah mangke katentreman karahayon. Amin. Bagas waras paris kabeh warga masyarakat para perangkate klebu Pak Kades lan Amin, amin, Pak amin, Kasune. Amin. Mula iki dina sing mbakku matur sembah nuwun rawuh panjenengan. Sami-sami, Pak. Mengki perkara gegojekan digoleki wektu sing luwih prayoga. Nggih. Katone kiyaine Semar lagi obong-obong cak bagus.